Ayo bang. Was. Awas man. Arsa kakerapaken tumuju ing sasana gantos busana. Lukar busana Narendra angrasuk busana Satriya Tama. Sinten ta ingkang sinaraya minangka dados juru pangarsaning lampah tuhu punika? Kusumaning ayu Mendres ingkang pidalem saking laladan Menden Reja wewengkon Kabupaten Blora. Dasar sang suba manggala pangawak Prabata Suda ing sembarang barang karsa. Rawon karsa soto apa meneh? Katon sampat dosanane siat mojo penganten sariwit pating calorot pating glebyar kadya kilat tasa sering lumang Banjaran Sari mangambar ngambar ngebaki jroning sasana payiwahan. Sinten ta ingkang sinaraya minangka dados juru pangrengga busana inggih panjenenganipun Sanggar Rias Sekar Arum ingkang pidalem saking laladan Setren Ngasem Bojonegoro. Berdebar piye to? Berdebar aku mengalih, bergetar tubuh bergetar, menahan gejolak hati. Sungguh aku malu, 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 malu.
bergetar menahan gejolak hati. Ibu dereng foto lho Bu. Lah piye kaya kula menakani sulih salira saking panjenenganipun Bapak Hamugati ana saged ngucapaken matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Mugi-mugi lampah panjenengan saking laladan Setren Ngasem dumugi wonten ing laladan Kalongan mlebet wonten ing dalanipun suwang-suwang kasuwun mugi-mugi mangke rahayu kalis ing ruweda. Ugi tasih ngrantu pengantin saripit Gatos Busana semoga mbapili panjenengan badhe dono swanten yang mau menyumbangkan suara emasnya monggo mbak-mbaknya yang pakai baju bergondi monggo. Kalongan ki enek loro, enek telu. Iya. Endi wae? Kalongan Tambakrejo. Kalongan Karangmangu. Oh, Kalongan Karangmangu. Enek sijine. Endi, Mas? Kalongan Serapatek Penak. Endi, Mas? Kalongan Celurit. Mas. Iki lho. Iki Rapatek Penak Kalongan Celurit. Kok son. Nggih, nuwun sewu nggih, Mas. Niki nenggo temantene gantos baju. Gantos baju, gantos busana nggih. Ketok iki yo sik suwi, aku tak perkenalan dulu ya. Nggih, monggo. Aja meneh kok kenalan. Gelimbungane oleh. Santo oleh, santo. Oleh. Oh iya. Salto oleh wis to. Mangan beling oleh kok. Oh alah, aku nek mangan beling ki aku ki rontok bosen, Mas. Oh, lah mangan apa senengane? Daging. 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 Nah, aku wis ngerti. Mentah paling senengane. Mateng ya moh. Tak kemah-kemah. Kemah apa paling mbok muthok, mbok lepeh neh. Nggih, nuwun sewu nggih. Aja nglalekake Subasita ya, Mas. Nggih, monggo. Sowan wonten telepon Bapak sinten Kang Mas? Menika saking dalanipun Bapak Wakimin Dalai Ibu Wadiem. Bapak Wakimin saha Ibu Wakim nembe Nggih. kemawon binayang kanthi anu apa jenenge? Kare temanten sak kloron nggih. Alah temantene Mas. Piye? Wayu. Wayu no. Menik-menik. Kapara nyata kok. Walah tak sawang kok kaduan menik-menik kok benik cepret lho Mas. Lah kok kaduan paling kok waduh kono bener karo sak benik. Barang tak tamat to Mas. Heeh. Ndelok lambene nganten wedok alah Mas. Lambene kena apa kok soplas-plas Lambene kok. nyigar jambe. Alah. Irunge Ayo ngono kok so. mbangir. Irunge mbangir kaya apa kuwi? Temantane kakong yo nyigar jambe. Aku bareng nyawang lambemu Mas. Piye? Kaya lambe jaran. Iki ora jaran iki. Apa? Barongan ngemplok kowe kok so. Lambe seksi ning ngene kok kaya Lah jaran. yo salam dhisik ya. Oke, sing kompak sing banter nggih, Bu. Karo dene nggone keluarga dhewe. Keluarga nggone dhewe bapak batak dhewe. Wis to. Nggih. Santai solar aja mulih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Nuwun sewu iki sing kompak kok mok wong telu tok lho. Nuwun sewu sing kompak sing banter nggih Bu nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bu, kula ndelok dagelan. Bu jenengan salame banter. Berarti bar pindho. Nyuwun hadiah napa mboten? Mboten. Hadiahe Bu. Rene jenengan kompak banter. Tak kon demek Mbak Mendres demeken Bu milih sing ndi Bu? Jajal Bu demek Bu asli apa ora kok. Bu. Utang debok tok sini. Mas. Piye? Mas. Susuku digrawok Bu. Tujuane. Lah ndi Bu? Kecerane. Tujune ora katut yo. Tak kira tane keceran nang kono. Wong iki wong palsu kok Bu. Palsu Bu kuwi isine damen. Nek damen kapiken Mas. Lah apa? Anu laran kula kodhok. Damen garing diwal-wal kuwi kok so. Nuwun sewu ingkang atur salam kula dongak-dongakan kathah rezekinipun Allahumma. Amin. Senajan mboten atur salam nggih Bu. Nggih kula dongak-dongakaken nggih kathah rezekinipun. Amin. Nggih, jenenge Mbak Mendres ki apian Bu. Apian Bu, ora tau ngeleki wong.
kok ndak mambu. Tuk tuk. Pate pangkale kula, Bu. Dereng. Nggih, dipun tepangaken nggih. Tepangaken no. Paring asma Mbak Wiwin Asumendres. Wiwine apik yo, Mas. Lah wiwine apik. Bareng asune ku lho. Asune malah apik no. Lah aku mendino juguk kek, Mas. Lah Mendrese kuwi kok so. Wong asu kok Mendres. Mbak Mendres nggih. Mbak Mendres niku nek golek beras kelo Mas, nek wis tarep niki Mbak Mendres nggih. Nek wonten dalem asline Parji, Bu, nggih. Bloko Suto mawon. Wong jenenge Laura, Bu. Lanang ora wedok ora. Namine napa, Mas? Jenenge apa kuwi? Lanang ora wedok ora kuwi. Kuwi jenenge mono anu manusia jadi-jadian. Banci. Ora banci to. Nggih, heeh. Wedok ora lanang ora. Laura. Iya, iki tak dongakne sik ya Mas mantene ya. Ya wis tak dadi dongakno. Kaya aku esuk kono ya sik suwe tak nyumbang lagu engko ya. Heeh. Nggih, sak sampunipun dipun dapaken muga-muga kanggo kaken lanenen sageta nyendhang agung lanyang garwaringin. Kadosa Dewi Ratih lan Kamajaya. Kuwi nek ning pewayangan nggih, Bu. Pewayangan. Nek netoprak apa? Nek temanten sakloron muga-muga. Dadi iki mau tembung anu ya Mas aksara Jawa. Aksara Jawa. Saiki nek tembung Islam ki ya ana 5 aksara. Contone I S A L A M. Kaping sepisan. I. Umat Islam aja nganti nglalekake salat Isya. Ngono. Salat Isya, Mas. S. Umat Islam aja nganti nglalekake salat subuh. Dang tangi sing esuk. A. L sik to. L. L nusul kan keciliken kuwi. Umat Islam aja nganti nglalekake salat luhur. Ngono. A. Umat Islam aja nganti nglalekake salat hazar. Hazar salambi kok kaya kok. Sing terakhir. Koso terakhir iki lho. M. Angger M aku preyok, Mas. M kok prei iki lho. M ki waktune magrib. Mbak anggap aku rasa M apa piye? Iki jane Laura kok M barang. Mas, M umat Islam aja nganti nglalekake salat magrib. Magrib. Lho, jenenge M prei. Mbok kaya ngene iki aku ya tau ndek anak lho, Mas. Tahun dia anak apa dianaki? Loh, ditekoni kok so. Wah, tak kandhane ya. Aku rak ngandhut sasi 10 dina, Mas. Bayi ape metu, Mas. Metu ning jero polahe kaya mbah lho, Mas. Bal-balan. Ana mbah wong ape metu ki kewowan golek dalane kok siut kabeh. Terus piye kok jajan cerita? Lah yo delalah Mas. Aku ki lara anu lagi pilek yo Mas. Tak nggo gepreng. Langsung metu koirung. Bayi kok koirung. Bayeke neng ana sayange Mas. Sayange piye? Bayek metu ora nek ndase Mas. Lah kok ora ndase iki lho. Mbah. Iki bayi apa kok ora ndase? Ndase mbok gawa. Oh, ala kuwi ndas anu kok pabrik kok mbok. Tak nyumbang urun lagu ya Mas ya. Ninggalkan